Jobi ngasta mikipun aja nganti ngasta sandal. Nah, wonten ngriku. Selamat malam. Yes, selamat malam sugeng dalu, Bapak. Om. Kowe bingung ta antarane bapak karo om. Arep nyeluk om ki kok lho, penake kok Tasik Timur ngoten. Penake kok bapak ngono. Oh iya. Lah bapak ki apa? Ya bapak ya mesti enek jaranane to. Jalaran kok jalaran. Jalaran. Oh, pripun jenengan? Ayo, cobi manggaweke alamate anak soleh nggih. Anjing. Lemes piro Mas? Mas Den. Menika buat sing kangguan dalem. Anjing, alhamdulillah luar biasa pada malam hari ini nggih, Pak. Saged sowan dhateng dalemipun keluarga besar Bapak Bagus. Karo Mbak Ayuni. Nggih, lan Mbak Ayuni. Heeh, sunatan. Nggih. Apa sunatan ki? Sunatan. Kitanan. Apa itu? Loh, kok apa itu? Potong ya. Potong apa ya? Niku kewajibane wong lanang niku potong kaya ngono kuwi. Cobi diaturke muga-muga sok putra-putrine Mas Bagus ben dadi anak sing soleh solehah kabeh. Wong putrane loro kakung putri kok. Kakung putri nggih ganteng sama cantik. Kula tadi sampun ketemu loh, Pak. Oh, sampun panggil? Nggih, beliaunya lembah mana? Baik sekali. Blater, grapya, semana. Tur budaya nggih laras sangat Pak. Alamate anak samanten nggih Ayu nggih yo lintang Kairo Kairo yo alamate anak soleh iku papat batane mukmin anut ning syariat santai mawon niki terus kang dihen lisane alos ngendikane celekut kapindo mengolia Dalole alamat anak soleh buat sedaya pameriksa Soko Beringin Anom Gresik lelole dikorke sik Cahayu iku saking ulama awe pitutur alamate bocah gagawe jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah gagawe jujur buka-buka kita bisa ngelampahi dunia akhirat tanemu bilahi muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat tanemu bilahi tetep dikorke ya wong ayu iya yung alamati anak soleh iku papat batane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulyakan mring wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyad diwadaroji apa daya roda ala
papan ngamal laken ing ilmune dadi tanggung jawab ora kawulane iku saking ulama awe pitutur alamati bujang kawi jujur iku saking ulama awe pitutur alamati bujang kawi jujur moga-moga kita bisa ngelampaui dunia akhirat dan mobil lagi moga-moga kita bisa ngelampaui dunia akhirat dan mobil lagi lolole oe oh pam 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 out amin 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 ya robbal alamin ya ndonga ya nembang ya atur panglipur ya silaturahmi ya berkesenian yo ngateko wis ora usah dadi sing mendem ya ora usah nadanya coba apa dadi sinden kok ya nadanya minor A minor ngono kaya nduk lintang Kairo nggih pripun wong iki penak kaya iki mangsamu lawan kaya ngene iki ha ya sama ya nadane sama ya coba ayo Adam wedem ha karo Dek Lintang kene Dek oh anu meneng tes nada Amamu kok melu burung wayang. Gara sebotol minuman. Dudu ngono. Bukan yang itu. Bocah kok njaluk dibacok sikile koyo. Dek Lintang bareng karo Om. Iki lho, bocah iki lho penak. Ya coba 3 2 1. Iki lho penak lho bocah loro iki. Delan. Iya. Rungono. Iya ya tak rungokne. Iki masalah nembang ra iso lho. Sing penting ngawasne tangan. Ngawasne tanganku tok lho. 3 2 1 karo kendang alon-alon. 3 2 1. Ho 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 ho. Aku karo kene iso ora grup iki ngene Paling kuwi tok sing iso. lho iki iso iki ngene sindan Sinden iki ya iso. iso Jajal Iso kabeh kok ya. ngene mikir karo kono ayo 3 2 1. Enak ora kaya awak. Paling ya sinden tok. Iki lho, yoga. Iso kabeh. Iso pinter-pinter. Yoga iso. Iso. Sebelum ngawasne tangane ngono. Wis ngenyek tanganku lho ya. Nyek cakra budaya kowe yo. Lek suwe kok. Kedang plak. 3 2 1. Ini penake kaya ngono lho. Sinden wis. Wis.
Yoga wis. Kene wis. Hei. Lah wong kene iki kene iki sing mulang cah-cah kuwi kok ya Pemimpin kok. Mas Jidul ora sapa? Mas Jidul. Judul mbahmu tak sewamruk rumah aku. Bocah. Kang, 3, 2. Sepira sih tontonan ngangge muluk ora? Enggak. Enggak dimuluk ya. Sampun, Pak. Engko dadine wowo dadine. 3 bareng 3, 2, 1. Pinter. Sing mulang cah-cah kok. Lah aku ya iso. Kene. Wis. Rungokno tenanan lho. Ndi kae lupat masalah. Ya 3. Ngawas nih tangane. 3, 2, 1. Ya. 3, 2, 1. Ngapa lo kesemelah? Kok nglokor. Kok ngelokor tuh, Mas? Masuk angin. Oh, masuk angin. Bintang sing alusan iso. Lah sombok dokne iki lho. Ya lu buka. Munggah Konsen. Konsen to tangane kancane konsen. Ayo. Alon to. Liso apa to? Kaya iki lho. Pendek kaya ngene iki lho. Pendek kaya ngene lho. 3, 2, 1. Iki lho. Pendek Mas ya. Iki lho bener. Ya, pendek, Mas. Ayo, 3, 2, 1. Apik. Masuk. Enak weh, terus Mas Bahar ya. Asik. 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 Ya, oke ya. Oke. Ya, 3, 2, 1. Piye to? Kok malah kaya wong arep pahing to kowe? Lah ora mbok pisah-pisah iki. Oh, kowe jaluk kaya iki. Yo ya kuwi mau lho. Ya Mas. 3, 2, 1. Lah penak. Ya penak. Tinggi rendah iso. Pinter. Panjang pendek yo. Iso. Gini. Sip. Rendah, tinggi, rendah, tinggi, rendah. Lah ngono penak. Terus, Mas. Ini ya kecekel rendah. Dadi Iso, Dek. nadane itu apa? Terus. Dadi terlatih ngono, Mas. Malah kaya wong ayanen nah. Ora Kena nggo dolanan ning omah ya, Mas. Lah yo dolanan ning omah. Dolanan nang omah. Dolanan kok iso. Tukunen, Dek, tukunen. Nah, ya. Nggo dolanan ning omah. Berapa? Ya berapa? Nggo seret-seretan ngono. 500-an. Oh, kok murah banget. Enggak pakai ketat. Wis cendol dawet. Gila lu. malah cendol dawet kaya. Iki ben ngaturke tembang. Sapa iki jenenge? Lintang Asmoro. Lintang Kairo. Lintang Kairo. Paket mau namine kalau digantus-gantus to, Pak. Mbok cacah iki senen ono kuwi. Angel kita cah iki. Iya. Lah mana buri lakone. Mangan endi lakone? Gila lu. Iku sok ngono Ora cetha kaya. Tembange mligi pundutan saka Singgakuan Dalem. Mau ngersakne lagu apa kae? Apa lah judule iki? Iki lek. Napa? Sang Ya, lestari. Niki saged. Niki lho saged. Niki saged niki lho. Ambabar wewangi. Liti ki saged Lestari. Liti bisa. Bisa dong. Coba Nadane Mas. turutan adik iki lho. Ya. Sing sunat ki sapa jane iki? Lah pripun? Sing sunat sapa? Dek. Ini. Ini Dek Barok. Dek Barok. Sapa ki? Robak. Barok. Barok iki koyo dodol garut. Garok. Sing sunat sapa? Dek robak. Lah nyapa kok kethokane mok gawa ki? Tak Iki mangke tak jangan. Ora cetha kaya Sang Nadane Mas, nadane. Nadane sampe sang. Sang pati sikro. Kok kuwi to, Mas? Dewi. Sang Dewi. Katon nglam-lami. Asik.
hamba bar mewangi semi kriwian dadi krojokan ketak ketuk blang ding tung blak bung saben ngali-ngali bacot awakmu aduh dik alah aku sing ora nganggo dak dik kaya ayo dik lintang kok iso wabet dengan namanya ben ngaturi tembangnya apa kecil iki Cil Lestari lakon mundi to Kang gae ning gayor ben dolan ning ngono sik blangkon ora cetha kok cacahe ngono kuwi masalah ayo dik lintang diaturne dibukani nganggo musik karo gamelan dihitung 1 sampai 20.000 ya kakean to Pak 1 sampai 3 Jirolu Jos oke Panur Maulita adik Maulita asli dari mana? Tulungagung. Oje. Kesini tadi sama teman-teman? Nggih, sareng rombongan. Gitu. Adik Maulita ini masih single apa udah gedabel? Gedabel itu apa ya? Kalau gedabel itu udah punya pasangan, kalau single masih sendiri. Kita bahasa Inggrismu bahasa Inggris awur-awur. Ya ben lah. Ora tau les. Single apa double? Single apa double? Single ya? Single. Adik siapa mau? Siapa? Kalau ini tembangnya Lita letu Lita tomo. Aku. Wi sapa sing garap lagu kuwi? Sapa? Wi Sinom Pari Coto. Pari Gogo. Duh Cahayu. Cahayu. Aja ngrungokne kae. Yo ben to wong aku rene iki karo kowe iki tujuane atur panglipur. Adik cak. Ora aku saiki wis tenan bos. Aku wis sapleke kenal Gus Idam, Gus Miftah, Gus Kausar, Gus Samsudin. Gak kuwi tok. Gus Kibot iki, Gus Kibot. Mas Bagus. Aku saiki sinden wis ora tau tak kekne kene. Mosok wis ra mangku. Biyen kene iki tek tak cekel langsung mak plek. Saiki wis manut dawuh kowe wis yaknah. Ya apa? Wis yaknah, cara uripmu ki wis mengarah ke kebaikan. Wis menep. Enggak, manut dawuh yai. Mergo kowe sok didhawuhi Gus Idam, sok didhawuhi Gus Miftah. Enggak. Lah nyang apa? Bojoku melok. Wo, kowe wedi karo bojo ngono kuwi wong lanang piye ngono kuwi. Wong lanang wedi karo bojo ala. Lah sampean ya wedi karo bojomu. Nah, aku jelas roh ngene iki langsung plek. Terus nemplek oleh bojomu ndelok mulih didoni lambemu. Ora engko sejene didoni lambemu karo bojomu. Kowe engko lek medun dikiwa Patrick kaya ngawur cetha. Wah, niki korbane Boyo Patrick to. Korban boyo mbahmu. Boyo dasmu. Nduk Cahayu. Umpamane nembang-nembang apa pengen neruh aku? Buat warga masyarakat. Buat warga masyarakat mriki. Lagune apa, Nduk? Apa ya? Gamelan mawon. Gamelan alus dhisik. Alus buat warga masyarakat. Tembang saiki wakeh nduk rena-rena. Apa sing kae? Malam Setu, malam Minggu. Oh, tembang kagol. Apa kuwi? Iya. Apa kuwi? Tembang kagol. Kok tembang kagol? Apa kae? Wis to ben aku stres. Apa kae? Dino Minggu. Nang Tawang Sari apa? Tawang Mangu. Apa kuwi judule? Judule kuwi jenenge Trowelu. Heeh. Dino Minggu. Judule Tembang Tresno. Lali janji. Pelok Mas. Jajal coba. Dino dang tuk Contohna Cil gerake. Nggih kersane joget riyen to. Kersane kula ngertos goyangane bocah Tulungagung kaya apa. Bocah iki alus lho Cil. Iya. Obah-obah. Nggih, alus. Ora gelem nyepak kancane. Mboten purana. Tapi mangane mesti akeh bocah kaya ngene. Ora apa-apa wong urip. Dino Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ing tawang mangu. Jogetnya malah kaya anu kae lho. Kowe kan kondang pelawak ning yo. Pucuk. Ora. Kok malah kuwi. Lha kok joget ora ono. Jogetmu iso ngene kaya ular keket. Sampeyan warai to. Ora ono. Ngene lho. Wis dikendang yaya bareng. Dino Minggu sing tak tunggu. Iki lho, Dok. Kowe munyer ning tawang mangu. Nah,
Kok enek kenduk-kenduke bareng. Ya enek. Ora apa-apa kuwi Ora indah. indah iki masamu. Masaku. Memang pertangan. Aku bayangke apa ditalek kenduk-kenduk ku lho. Ayo ta. Tangannya. Tangan ini dhuwur. Gini. Oke, rada ndek. Oke, asik. Ayo. Dino minggu sing tatu. Iki lho, dina minggu sing tak ding tak dut. Iki penting iki. Pakai dut kuwi. Iki penting banget. Ya, Pas ya. nih. Bola ra tak warai ngene iki sosok-sosok ra iso masalahe. Ayo. Coba. Oke, ayo. Coba. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Dung dung ding tak blong, heeh. Asik. Ala Patrick. Sik. Iki slentem iso apa ora nggon iki? Iso. Jajal kowe, jajal. Jajan. Jajal. Enek mbudin dhewe uhu lho. Iya iso lho. Heeh, yo jajal. Adrem. Dino minggu sing tak tunggu. Pundak endi? Iki Pundak. Pundak. Aku lali aku. Cak kowe kesusu mrek. Lagi. Dino minggu sing tak tunggu. Asik. Kowe ngajak ning tawamangu. Heeh. Lah tendange ramuni no. Kendangi dong. Aku pas Ya. Ora nek ngono berarti awakmu kurang hebat. Lah iki ora mungkin dhek iso telat ora mungkin. Ya tidak mungkin iso telat wong kene wae. Iya, Dek. Yo lali janjine. Lali janjine nggih. Nggih. Yuk bareng-bareng masih bersama Adik dari Tulungagung. Lali janjinya kita garap yang luar biasa. Cakra budaya. Konring. Ayo, joget. Artinya Malam minggu. Oke. bagi orang yang tidak mampu pergi ke pesta Tak beruang. Akhirnya Enak melodine tadi Pak. di pinggir jalan. Oke. Hoka. Maju maju maju. Mundur. Maju mundur. Maju mundur. Lita gamelane. Ayo Deli. Salam Betul Jawa. Oke. Ya iya. Oh ngau ya. Iya. Heeh. Ayo. Dino minggu kowe ngajak ning tawang Mangu. Asik. Kowe ing Srengenge. awas. Bengawan Solo. Yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku Masa. yen kebethok pipimu Oh, Tak mesti
Janjane kowe gelakatmu ora teko Jogja Solo Jogja Solo Jogja Solo janjane kowe sajanyu priyane hatiku yo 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 terima kasih. Yen liwat aku kelingan gubuk kae Mbak Sendur biyen tak goleren karo sampean. Kowe iki apa tulisan warna abang tandha isi prawan jenenge gubuk asmara. Atur panglipur Kang Gareng. Oke, Petro karo Bagong. Ya, Kang. Ngomong sowan Mas Bagus lan Mbak Ayuni juga mligi pinanggih dulur-dulur mriki mun supen abah sambung rasa. Oke. Nyimpen
bakal gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino kokok jauh sedetan sajroning ati datan luntur saya merati yai ayo aku kowe rada slow ta bagus oper Mbak Ika Antonia lho kene jumeneng wong ayu critakno gubuke kaya ngapa gubuk asmara lho iya Ika kene kok nembang gubuk iki jan rumah saku iso iya menjiwai kok iya iya ewer ambiar Ika liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak ler yai ayo bapak tulisan warna abang tondo isih terangan oh musiknya nyusul nggon rap ha ha nggon refren dipaske bareng yai ayo yai ayo tanpa bental tanpa klasat abotik ketaman asmara ya pegae nyimpen wati kebak cerita haik tir luntur yai ayo aku kowe dadi kawan mergo leren gubuk asmara oh oe awae oe awae out terima kasih alhamdulillah truk ya Kang Gareng karo kowe Tole Bagong heeh mbacutke leh syukuran ngregengke swasana ana Dalem Agung Mas Bagus Kurniawan oh ngono juga Mbak Ayuni Ambarwati ya nggone panjenengane kaguan kersa ya kuwi netakke Kang Putra nyupitke oh kitan ya kitan Budi Legawa tuh wintan kok ya kitan muga-muga bar dikitan ki bocah ki nek bar disunatke lak dadi jaka suwe saka tembung ya kuwi sejane akeh sing bakal teka tegese duwe cita duwe gegayuan alhamdulillah disyukuri dalu menika dana rasa ngrawuhke para seniman seniwati oh ngono gelar wayang purwa alhamdulillah awake dhewe sing ketiban sampur nampa berkah sak rombongan saka Blitar oh kowe jenengmu sapa Bagong ora lho dalange iki lho wah ya wis ora usah tak omongke kaya
Sing baku aku matur sembah nuwun Mas Bagus, Mbak Ayuni, muga-muga berkah selalu. Juga matur sembah nuwun panjenenganipun Abah Sambung Rasa. Aku mung soremu sabet jago ngomongke werna-werna. Oh ngono. Panjenengan iki wis pokoke muga-muga berkah lah. Antuk donga pangestune para dulur kabeh sing padha kepareng rawuh. Dalu menika sing mriksani ora ning lokasi e, Truk. Oh ngono. Lah terus sing ana dunia maya. Oh, ana YouTube. Heeh. Ya ana TikTok, TikToke kebenet. Oh. Ora apa-apa, lah precil tutuk-tutukan mau. Tapi ora masalah, sesuk wis kena dibuka. Oh. Kuwi jare jandu. Perkara tenane ya mbok ya. Mergo sore mau ana Cak Precil, Cak sapa sih take mau Slentem. Karo Mas Hengki, bengi iki alhamdulillah anakku wedok ya kuwi genduk lintang Kairo urung kondur. Oh. Kuwi bengi iki nunggoni ume Om apa mbah to nduk awake dhewe ngawur kaya. Alhamdulillah sowan wonten Gresik. Coba kaya ngapa tak nyuwun kae Dea lho. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran ya goleki sing tak sayang. Nah tekan nduk. Mubeng saya lemu heeh ayem kok esuk awan nganti wengi Kang Raka pun kondur dereng urung manyene nganti ya Kang nyayang kleyang tak sawang mencak neng ngepang gancangan tak rindek saka kadoan piye coba jogete Cak Ayu alus kaya ukel pakis slaret ireng tak sawang tambah manis ipa bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal atiku kehiwang kenese nduk yen si podang klekut ditetat kaya dituntut ora mendhek atiku tansah saya tak seranani senepi ka yo toyo wah jan jogete kaya apik kaya guru tari kok masa ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang lho goleki ora krasa esuk awan nganti sayang tak sawang mencak neng abang kegancangan tak rindes kadoan tak suwun agawe pikir aku
ati kepranan ikung senetikat pulut tendendo la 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 out matur suwun wah jan juga terima kasih karo Mas bagus ya gong kuwi antune grapyak semanak demulur keng garwa ya ngono oh ngono awake dhewe teko sak rombongan nyuwun pangapunten lho Mas ayo awake dhewe sing kudune njaluk ngapura oh ngono mula terima kasih Mas Bagus berkah selalu sukses selalu Kung Putra juga di sapa Abdul Robak anggenipun tetakan menika bisa kasembatan sedya dikudang-kudang besok dadi wong kang piguna tumrap nusuk lan bangsa. Allahumma amin. Wengko babat tok bandeng Gresik. Nembang gong kowe. Lho, aku iki guru vokal. Apa? Guru vokal. Koplak ngamen sapa sing marahi? Nembang sing marahi aku. Dinosaurus barang sapa sing marahi ngecer barang. Wengko babat tok bandeng Gresik Surabaya pelabuhan dagang misuwur rojak cingure kondang-kondange daerah tok bandeng Gresik oh tok bandeng Gresik Surabaya pelabuhan dagang misuwur rojak cingure banjir gong tulungan gong lahar Blitar gini dhewe malah kondang lahar tahu Kediri cengkok gregele piye Truk masuk apik aku kulino dahar kencur kok Siwarok Ponorogo jeruke Siwarok Ponorogo jeruke Siwarok Ponorogo jeruke Medion kelingan syutinge cacah sore mau lek Medion ki Batik Solo Gudeg Yogya Mbako Kedu Semarang Pasare ya Ibu kota Jakarta ngono ki bawa celingukan gong ora apik kaya mula dene dandang gula heeh wis pokoke matur suwun muga berkah selalu Mas Bagus sak kulawarga usahane lancar toko bangunan oh wah dan aku kudu nglirik semen nglirik wesi aku lha nyang apa aku nek karo semen iki nelongso heeh sayane lek aku mbangun karo tak tukokke semen iki kowe iki tapi mboke cacah Putri Sartono heeh luwe becik patenono timbang apa pisan mbokmu mretyah Kang Sulistya tare wangi samudana marang kula warga garwa lan praputra ngene jumenenga mbokmu liwat kencanging alismu alise gincang-gincang Truk biyen petuk aku pertama iki mosok batenku nyapa Putri kok gincang-gincang iki hatiku senadyan was lingser yaswaku aku wis mampu ngladeni salam ayo solae menggemaskan kowe bocah gunung
senajan bocah gunung katuta angrempong jiwa suka muringen anom gresik kehormatan pamrong rupa arepe tak rubuh napa Cahayu arep pinjong rubuh ngarep nggih maksude ning ngarepe lah kacek eng didik ya engo anggitmu wah halek ngantuk terus ora nek enge malah antuk malih antuk ayo malih ora sida turu malah oleh lho antuk kok nggih selamat dan sukses buat sukses buat Mas Bagus nggih selamat dan sukses atas dihitankannya putranya pangapunten nggone rawuh nggone dhewe ki jagongan meneng ngarepan wah biyen nang ngarepan kowe gayeng kok budi ki ra tau mulih kok bendina ki nggonku ki muitekno nek ora mulih ya tembange napa niki Sesideman. Mungkin digawe sekaya, Plak. Sesideman ala modern ben ditembangke burut. Burut? Burudi no maksudnya kowe ora demen ta kowe tak dadi bojoku ora demen ta kowe? Ora. Hah? Demen-demen. Lah ora kok goleki terus. Metu. Wah iki ndek iki do ndelok film memedi. Film hantu. Rendra Wisnu Putri iki ndelok film hantu bar mulih rawani turu dhewe doan. Kapokmu kapan aku. Jandu malah turu ning nggen peceren. Lah nyampun duwe kok ning kono beh lah kula turu karo Rendra karo Nu karo Mbak Putri kula sungkan ya Om. Lah terus lah kok ning peceren. Medi kali peceren kan wedi. Wah ora. Ora ana peceren wis wedi. Jan tomong ya. Nene buat Abah sambung. Nggih. Urip ana kutha gedhe. Juga kanca-kanca biyodo nggih. Sinoman. Tukoke. Muringen anom suka. Isine. Kabeh apa-apa wae. Kowe apa-apa ae. Nadyan sesideman. Najan delik-delik. Mesti tak wujudke. Tetep gamelan campur musik. Cakra Budaya Indonesia. Oke, selamat pagi buat Soko. Putri Sartono. Ya. Luwe becik patenono tiba-tiba bisa bertiakan sulitnya karewangi samudana marang kula waga karwola putra ayo liwat kincanging kalesmu masa granda rasane ngatiku Satyan mosling serius waku aku isih mampu nganteni selamu mongko kowe bocah gunung Satyan bocah gunung gak juta hangipun jiwa ragaku kakuroh kehormatan mampu rubuh harap pinjam urip ana kuwi kawata dukoke apa saizine apa wae Satyan sesideman mesti
Yes. Nah, ngene kan ora ngantuk to, Tru. Iya, dadi tembang semi dirok nih barang. Panjen Putri mbiyen ki penyanyi rock kok. Oh ngono. Lah aku penyanyi celana. Akhirnya kenalan yang toko rock karo toko celana. Iya. Alhamdulillah terima kasih. Sok kalau mongso ki tembang ki genre ini diubah-ubah. Heeh. Nek aja ngubah-ubah wong mancing lho, nesu lho. Lha urung wayahe dredeti diubah-ubah nesu lho wong mancing ki anggitmu ki. Kowe apa tau mancing? Tau. Mancing masalah. Wis pokoke esuk kowe barang iki gong. Dadi kaya Mas Bagus iki mbudidayake kabudayan. Nyatane tasakuran ora lali ya iki budaya tilarane kakek moyang sing biyen tau dipopulerke karo Kanjeng Sunan Kalijaga. Heeh, wayang kulit. Oh ngono. Mula terima kasih Mas Bagus nggih najan sik muda ning seneng karo pagelaran wayang. Sore tas aku teko lho. Anu Mas Percile pentas sakniki mboten no, mengke no. Mosok iya, ning alhamdulillah bengi iki bisa kasembadan berjalan lancar, saya esuk, saya gayeng. Demung sabetanmu sing nomor 2 Wisnu Kalingga. Oh. Rendra bagiane tapi ngono dhek sesuk wis mulan ya. Sok ben tak sabetan dhewe aku. Tapi menika njajal Lita. Lho, Nur mau Lita? Mau. Tapi serambat. Oh. Lole. Pepetno ya, Nduk ya. Nah. Kas. Kaya ngapa jogetane Lita ki wae apa-apa iso. Awas. Boyok lho, Tru. Ya. Demenan. Ya. Sekali lagi. Loh. Bintang kecil langit yang jauh tinggi Wah sampean joget sing marahi sapa Nduk kok luwes men? Mas Etik. Heh? Lah Patrick yang joget malah kaya India Bulbul kok dhek iki. Rumah aku takon joget malah kawan kawaina pawane kareso siere sumere sere menje were napa to Om? Aku nek nembang India jan kaya sarungan kae. Selamat pagi pun ngantuk dereng. Dereng no. Alhamdulillah betah merem lek awan bengi meleke banter. Jenenge tirakat ya wungon ya lek-lekan ya ngalah berkah bebarengan. Ndongake sing kagungan dalem. Oh. Nggone tasakuran muga-muga nuwuhke berkah. Amin. Sampeyan sik kuliah? Nggih. Oh, semester pira? Semester Om. Oh, semester.
apa? Semes. Oh, semester. Semester nggih. Semester pinten? Setunggal. Wah iya, aku semester anu kok oleh piro rumah aku. Semester gong. Heeh. Nggih. Tapi para esuk menika ngaturke tembang napa? Manut panjenengan kula untuk Bu Ayuni, untuk Mas Bagus, untuk kanca-kanca Riwang. Lho. Kitir sumilir ya oleh, sumilir kitir ya oleh, terus sumi karo tir karo lir ya oleh, sembarang lir tir sumi lir ya oleh. Kitil similil mawon. Apa gak aku? Napa? Kitil sumil kitir. Rumah aku kitir sumilir kitir nggih kitir luas aku jan tuh tapi kitir sumilir nggih nganggo gamelan nganggo musik napa tanpa gamelan tanpa musik tanpa dia tanpa siapa tanpa dia iki siapa dia. Oh, dia ki nek lagune gombloh kae to. Dia aku dengar lagu kesayanganku. Tak tutupi telingamu, sing krungu aku sing tak tutupi telingamu.